Apa nang ngarepe ya ya wajib are jenenge bocahno ya no. Nah, iki bon. Lah nek ditakdirno nang mburi bae sak terus nang ngarep ngene iki jenenge dhisikno lafal sing mestine nang mburi. Mboten iku nek cara ngarep duwe faedah taksis ngususno. Padha karo iya kana budu asale nak budu iya ka. Dadile nek ngarep iya kana budu nek maknane namung dateng panjenengan kula nyembah budu timbahi namung. Lah iki yo ngono mergo akrohune nok mburi bismine nek ngarep nek maknane bismillahirrahmanirrahim namung kelawan pertolongan asmane Allah Ar-Rahman Rahim. Aku arep maca, aku arep mangan, aku arep nulis, aku arep mbiyari sak teruse. Lagi ini kok ngono. Tiang nek ape tumindak napa mawon gelem maca bismillah iku ngetokno apese. Ngakoni nek gak iso lapo-lapo nek gak ditulung Gusti iki jenenge tawaduk. Lah wong ku anggere gelem tawaduk ditulung Gusti nek sombong malah dijarno. Mulane maca bismillah iku ngetokno tawaduke. Rumangsa nek gak iso maca nek ora ditulung Allah. Ora iso nulis nek ora ditulung Allah, ora iso mangan nek ora ditulung Allah. Ane nggo tembung bismillahirrahmanirrahim. Pertama lafadz Allah niki nek cara nahwu diarani ismul dzat. Ar-Rahman ismu sifat, Ar-Rahim ismu sifat. Jenenge dzat karo jenenge sifat iku nek nulis sing jenenge dzat dikok ngarep. Contoh, aku mau kepethuk Zaid sing alim. Apa ngene, aku mau kepethuk wong alim sing Zaid. Zaid sing Zaid didhisikno lagi sipate. Lah iki nggih wonten bismillahirrahmanirrahim. Mulane wong sing nalika tumindakno apa mawon gelem maca bismillah diberkahi, sing mboten purun ora diberkahi. Ngajak kanjeng Nabi dawuh kullu amrin dzibalin la yudda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar. Abtar maknane putus barokah. Jenengan mangan maca bismillah ya warek, ra maca bismillah ya. Ning beda nek diwacana bismillah ana barokah. Barokah niku dingeti ora iso, dirungokno ora iso, ning dirasakno iso. Dhuwit sing barokah iku tambah dhuwit, tambah ibadah. Umur sing barokah tambah umur, tambah ibadah. Anak sing barokah tambah anak, tambah ibadah. Orang malah tambah bugai lali ibadah. Omah sing barokah tambah omah. Bujo sing barokah oh, tambah bujo. Barabi tambah ibadah tambah bujo. Lagi nek kapan putus barokah e didelok si padha warek padha wareke. Ning bareng warek iki lho metune tenaga iku beda sing barokah karo sing ora. Weteng iku nek warek tenagane rusak. Bareng wis warek metune tenaga iki ring ndi? Mlaku ring masjid apa ring tontonan? Iku barokah ketok. Duit sing barokah setiap metu dadi ibadah. Nek ring kotak masjid, ring anak yatim, ring kanggone sing mlarat, minimal dinggo mangan sak anak bojo. Dinggo nyandang sak anak bojo. Minimal duit sing muspro. Sing apa meneh dadi maksiat.
berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ingkungku badhe diterangno mangke nek ngaji pun mulai iki bab nerangno Allah. Dan sing wajib wujude mohal adame persifatan sifat sempurna mohal kekurangan iku Allah. Ar-Rahmani kang paring nikmat kelawan gede-gedene nikmat. Ar-Rahimi kang paring nikmat kelawan lembut-lembute nikmat. Gede-gedene nikmat iku apa? Yaiku wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo kabeh makhluke Allah diciptakno Allah saka percikane nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi aras digawe teko cipratane nur Muhammad. Kursi, langit, bumi, kabeh manungsa, malaikat, jin, setan, neraka, swarga, wit-witan, banyu, kabeh diciptakno Allah saka percikane nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, kok diarani gede-gedene nikmat? Yo, nikmat iku kuwatan. Nggih. Sing gede-gede kuwatan, sing paling gede telung. Setunggal nikmatul ijab, loro nikmatul imdad, telu nikmatul hidayah. Nikmatul ijab iku diwujudna mengalam dunya. Nikmatul imdad sedaya sarana prasarana sing kanggo menindaklanjuti nikmat wujud nang dunya. Mangan, ngombe, sandangan, apa perumahan, kendaraan, obat-obat, dan buah-buah dan ini nikmatul imdad. Sing nomor telu nikmatul hidayah. Nikmat tiga ipi putu dening Gusti Allah. Nikmatul hidayah. Menusoi kena percaya lah ora ya ngandel ya lah ora ya lah krasa ya lah ora ya lah ning kabeh ngrasa napa iso wujud nang alam donya wong damel Kanjeng Nabi Muhammad ijab wong iso mangan pakanan sak macem-maceme pakanan ya mergo Allah gawe Kanjeng mergo nek Allah ora gawe Kanjeng Nabi Allah ora gawe bumi. Orang gaya bumi, orang bakal ada sego, orang bakal ada iwak pitik, orang bakal ada iwak nus, orang bakal ada iwak wedus, orang bakal ada iwak sapi, orang bakal ada buah-buahan. Sing nomor telu, nikmatul hidayah. Uang untuk hidayah, itu mayo Kanjeng. Oh, boy. Nah, mulane kula jenengan nok donya niki roh apa nok kono ana jasane Kanjeng Nabi. Langit Kanjeng Nabi. Bumi berko Kanjeng Nabi. Aras berko Allah gawe Kanjeng Nabi. Ana ilmu fikih berko Allah gawe Kanjeng Nabi. Ilmu tauhid kuwi ilmu ngasih matematika, ilmu aljabar Allah. Ana langit mergo Allah, ana bumi mergo Allah, ana manusia mergo Allah, sembarang mergo Allah. Ana ngelmu sembarang ya mergo Allah. Hanya ngono Kanjeng Nabi kaya Allah kan boten. Kanjeng Nabi ana ya mergo diwujudna dening Gusti. Ning wabe makhluk iku diciptakno Allah. Sing dadi sebab Kanjeng mulane kula jenengan emut Allah, emut kabeh makhluke. Emut Kanjeng Nabi ya sami,
mung bedane Allah sing mujudna sing gawe, nek Kanjeng Nabi sing dadi sebab. Ar-Rahimi kang paring nikmat kelawan lembut-lembute nikmat. Apa iku? Sedaya nikmat sing sipate duniawiyah. Omah, sawah, kebon, berlian, inten, emas, jabatan, wetah. Miliki kabeh nikmat sing lembut cuwilik. Dunia didawuhake nyusai sine iki nek ditimbang karo laler sesisih abot lare laler sesisih wong kafir ora bakal dikei mangan. Tapi mergo mungguh Allah dunia saisine iki karo lare laler sesisih ijeh abot lare laler sesisih ijeh larang lare laler sesisih padahal sampai delok berliane pirang ton emase pirang juta ton intene pirang atus ton tambang-tambange nekele nggih terus sing kena nggawe bom uranium. Uranium itu regane karo emas 21. Iku sak donya sing pirang ton. Lho sing semono karo lare laler. Mboten niku masuk akal ta mboten? Masuk akal ta mboten? Sangat masuk akal. Apa iso? Nek ora percaya donya saisine iki gunggo kosi gae lale-laler sesise nek iso. Laler iku iso ngobano satu detik sekian ribu kali. Wes boleh no insinyur nek iso. Laler mai laler bodo-bodo kewan sing elek tapi nggo conto nang Quran. Kok istimewane laler apa? Kuneh. Jumur. Lengerem iku lho luar biasa. Kewan miber apa ae kapan ape menjlok mesti alon-alon sik lagi menjlok. Nggih ta? Kejaba laler. Laler ku wup menjelak kono yo orang ngeri. Wup wup nak dur bubur yo orang terus kejerumus mendelep yo. Laler istimewa laler ini. Lantunya saya sini ku ije larang nopo lari laler orang sak laler lari tok. Mulane Gusti Allah orang beriman wong kafir kudu dikeki. Buat dino misoi Gusti Allah. Sebenarnya sing Islam. Kayak iya raketan sih. Itu wong Islam itu bebas dan bersabar sahutor. Sabar woi koro sabar sahut. Ngenteni 70 tahun orang suwe saya nggak bisa konteno mari tersite wapindah 70 ku sampai buta apa cuwa wisi kabeh kali Allah kulo jenengan urip nang donya dikeki napa mawon kali Allah iku sipate cilik lan regane. Lah saiki piye supaya sing cilik lan regane dadi rego sing gedhe? Iku sampeyan kula kudu iku. Sangka Ar-Rahim diunggahno ring Ar-Rahman. Engko mesti tutup nang Allah. Dengan titik viral 10.000 awang 10 juta miliar triliun sih tiktok
5 piro? 10 ya. Kepengen gede. Carane nganggo duit 10.000 mau anutno Kanjeng Nabi. Iki jenenge teko Ar-Rahim diunggah nang Ar-Rahman. Kok dadi gede. Duit 10.000 sing sampean paringno anak yatim besok walah. Wis dadi nikmat sing ora bakal tek dipangan selawan sing. Nggih. Omah, omahe kula jenengan ukur pira? 10 8 12 malah 5 8 minimalis. Lha wong omah sing upama ning gawe gedene sak kampung. Cagake emas, temboke emas. Iku ae cek kelebu cilik era karuan. Wis tah saiki omah cilik-cilik lah. 5 8 omah perumahan. Ning nek ling nenggoni dinutno Kanjeng Nabi, maknane teko Ar-Rahim diunggahno ring Ar-Rahman. Engko tutup Allah. Omah iki aja pisan-pisan nggo maksiat. Nggo salat. Nggo tahlilan. Gue dikir, ojo mah kok kayak kuburan. Suara Quran blas ratawono, suara selawat blas ratawono. Teman dang rame dang buta. Iku kok dadi ini cuwili tambah cuwili. Tapi omah cuwili lah nek leng nganggo anut Kanjeng Nabi bakal dadi gue ini rakaru. Wes ngoten iku sedoyo. Umure kula jenengan ya cuwi iblis, tenagane kula jenengan cuwi iblis, ya tenagane jaran ae wis saado-adoe. Jaran siji dibagani wong 10 kuat tanggone. Ora kuat grabakno katut jambe. Ning tenagane kula jenengan mbek suwiti wis tanggul salat, ora ketang rong rekaan. Mengke tenaga niku dadi perkara sing duwe rada nyawa wis napa mawon. Dadi sangka Ar-Rahim niku nek kula jenengan mampu munggahno ring gone Ar-Rahman mesti besok kepanggih Allah ditemu nang ngarsane Allah kabeh dadi ganjaran kabeh dadi nek Kanjeng mulane umat niki untuk ridhone Allah karo orang iku resepe mung siji boten loro boten telu napa anut Kanjeng Bismillahirrahmanirrahim keistimewane bismillah. Bismillah niki dawuh sing luar biasa. Wonten setunggalipun tiyang munafik. Dadi munafik nggih. Wong munafik ku sing omongane karo tumindake ora padha. Omongane karo atine ora padha niku wongmu. Kula jenengan munafik napa mboten? Munafik napa mboten? Ayo maca di tes siji-siji. Salat nek nomah ganjarane pinten? Siji, nek nang masjid pinten? 17, siji karo 17 ra kendi. 17, terus milih siji. Niku munafik ta. Mulane wong ora jamaah ning masjid iku tanda-tanda kula mau ngepas ngomongan ini jenengan lu mau tegur wah ngasih malah ngebuki uang lu kok ngebuki uang kok sama ngetatakan ini bisa kok mau merabai itu omongan karo bumi ndak ora podo jadi siji karo pitulikur muni akeh pitulikur kok mireh yang ini ku jengene muna
Sing penting wis tak sampeno. Urusan sampean engko subuh gelem ning masjid ora niku. Urusane jenengan kali Gusti Allah. Nek kula pun nanti nyampe no, pun bebas tanggungane kula. Oke. Nun. Ya. Para milo monggo samaran nang udur semense rahi masjid. Kok kira-kira ana panggonan sing luwih utama dinggo nglakoni salat Kanjeng Nabi ora bakal nyontoni nang masjid. Tapi berhubung panggonan sing paling utama dinggo salat itu masjid. Mulane Kanjeng Nabi nyontoni ning jamaah kalu. Boten nate Kanjeng Nabi ninggal salat jamaah teng masjid. Gunane ngaji niku ngeten iki. Kersane wonten apa? Pengertosan sing mlebet teng kene mangan. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Wonten tiyang napa wau? Tiyang munafik duwe bojo wong wadon salihah. Gusti Allah iku nek jujurno wong becak mater iki. Sing lanang ora tau salat, sing wedok sregep salat jilbaban terus. Sing lanang iku patokan cekak kok sana odek. Lumo bojone sing wedok ya kok rae wah iku piye. Sing wedok pakaiane mlipit jilbaban komplit, sing lanang katokan cekak kok sana odek. Ngetero sing wedok. Ya mbok rada diimbangi sithik. Lamun ora keturunan jelas nek sarung utawa celok nonan. Lha kok Allah gawe jodho niku ngoten. Lah iki ana wong lanang munafik duwe bojo wong wedok apa saleh. Lha bojone niku setiap lapo-lapo mesti maca bismillah. Nyebut sapu bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti nyapu bismillahirrahmanirrahim. Kesah kok belanja bismillahirrahmanirrahim. Untuk belanja tekan omah sampai medan di kantong bismillahirrahmanirrahim. Sampai mesusi bismillahirrahmanirrahim. Naker beras bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya bismillah terus. Sing lanang ku seri ini nih. Wong kok anggap kita bismillah. Katerono apane. Wong lanang kok ngono ku biyen dibojo ngene ku lah malah disyukuri ya. Malah serik wae diteni siji dina tak coba. Wah ketak weleh-welehno. Wong lanang ngono. Estu. He, ompo Mas. Aku ape lumado iki ya ampun ngawur sedina. Nggih Mas. Iki duit. Coba sing apik ya aja ngasilan. Nggih Mas, tak simpen. Edek tambahnya bis tambahnya cocok lemari bis bismillahirrahmanirrahim cocok lemari sing wedok sing lanang ngimpen lan bapak nombi bareng sing lanang etok-etok lunga ning ora lunga nggih sing wedok kesah ngurusi pembiayane mbiyen mlebu dhuwit sing dititip nomo dicalon dhewe terus dibuat nak jero sumur. Nih, bareng wae dhewe lunga temenan, bareng wae suwe mule. Oke, apa Mas sampe teko Mas ya. Oke, aku kepengin njaluk duit sing tak titip kok. Iya Mas, tak simpen apik kok. Engko ilang ora wis tak yakin ora ilang. Kalau langgar hilang tak tempoh iya iya jodohanir bismillahirrahmanirrahim jenengnya uang kono lho itu mau cinta buat yang suruh ternyata secepat uang wedok mocap bismillahirrahmanirrahim Allah mutus malaikat kon jipo duit sing dibuatkan sumur langsung kon garing no. Pirang detik ini
sing lanang terus tobat dados niku Kanjeng Nabi secara resmine lho nggih nek sedurunge dipun pun diparingi mergo ayat pertama mandat setiap awal ayat ana bis nalika Kanjeng Nabi sira merot dijak malaikat Kanjeng Nabi monggo derek nggih mandhep niku teng panggonan sing ambane ora iso dibayang. Teng panggonan niku ana kubah, atus kubah ya. Blendur masjid. Kubah niki gedene Kanjeng Nabi ngerti putuke ngajak ra iso. Pintune wah, bae jagat kulon jagat wetan. Kanjeng Nabi lenger-lenger teng ajeng kubah. Terus bayangin malaikat, tapi aku kan menyadari gembok ya ibu, jadi kamu mulai buka pintu. Malaikat matur, lu jenengan boleh dibetani kuncinya? Orang, lu enggak, kuncinya pun jenengan tampi pun tuamu kok, kunci apa? Jenengan anggere maca bismillahirrahmanirrahim. Akeh pintu niku buka piyambak. Otomatis niku panjenengan niku. Bismillahirrahmanirrahim. Buka sroet. Ayo nabi bleben. Nembe sejangkah rong jangkah. Bangunan ambane sakmono tanpa cagak. Ngeti pucuke mboten saged kan. Terus satu awan yang meripat ketiga Kanjeng Nabi ajeng balik betul. Lho Kanjeng Nabi kok medal pun perso, perso nopo. Wah balik sampun mboten perso. Lah sampai nyuwun perso makanya lagi perso. Kanjeng Nabi terus perso pojok papat kubah niku. Iku setiap pojok ana tulisane Bismillahirrahmanirrahim. Pojok niku pojok niku niku. Jadi medal, Kanjeng Nabi kok medal. Bon-bon pirsa ana tulisan bismillah. Lho, dipirsani male sing gematno sing estu mangke lek ketok suwe-suwe. Jebul pojokan setiap pojokan ana tulisane bismillah niku sing setunggal anu Kanjeng Nabi banyu sing setunggal malih maju sing malih kowan setunggal malih arah Kanjeng Nabi tangkleng mereka maksud niku sumber awalnya teko ndi Kanjeng Nabi mboten diksandhani Allah mboten ngerti tapi nek mangke miline polek tekan pundi kula ngertos. Tekan budi malaikat. Dudi telok dengan telok kau kau tarinna aktoina ka iku ngumpule sumber papat dadi pengawal semoakeng cedue sak jumlahe langit sing ngene sak jumlahe lintang sing ngene iku cedue. Setiap umat yang di Nabi Binting Timur-Binti melani Tuhwa Al-Bukas Sofil Mubarak Wirduna Yauman Nusuri ini ku sing diwakilkan berkajian Al-Bukas Sofil Mubarak Wirduna Yauman mana nih? Hal duka utawi telagane panjenengan Kanjeng Nabi, yaitu telaga Kausar. As-Sofi kang buweni al-Mubarrot kang ancles to ya. Wirduna iku panggonan tekane. Iki besok dinane menusa digelar ora-ora mahsyar. Iki telagane Kanjeng Nabi.
Jadi kan Nabi medal terus didawi Allah Muhammad. Sopai umatmu sing ngucapake bismillah kelawan ikhlase ati mesti bakal ngombe telaga papat mawon. Masyaallah. Istimewa nebis bismillah. Apa sapa ora bismillahirrahmanirrahim kandungan Al-Qur'an nang kono kabeh pas. Jenengan kapan nyebut Allah ana langit ana bumi ana Mars ana Pluto ana bulan ana srengenge ana lawil mampu ana swarga ana neraka ana nabi ana manusa kabeh ana jin setan kabeh sedaya Allah sing gawe ana ilmu sak macam-macam ilmu lebu niku bismillah kene lapat Allah ya sing Quran yo iku Quran terangno ana srengenge ana bulan ana planet-planet liya ana lintang ana bumi ana banyu ana watu ana sembarang wit-witan kethukulan kewan mulai ning gede nganti ning jenengan ora sempat roh pira jumlahe kabeh ana kabeh pas nggih mulane isi Al-Qur'an terangkum tengene surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah terangkum tengene bismillahirrahmanirrahim. Ini ampun bersupe nek badhe nindakake napa mawon aja lali maca napa bismillah. Alhamdulillahilladzi tasofa bil kamalat. Alhamdulillah sekabehane puji kulillahi namung kagungane Allah. Sifate Allah alladzi tasofa kang persipatan sapa Allah bil kamalati kelawan pira-pira sifat kesempurnaan. Kula jenengan duwe sifat basar ta mboten? Basar manane ngerti? Sakit ngerti? Anak menora kaya Allah. Boten. Kula jenengan ngertine ora sempur. Allah sempur. No. Mulane kula jenengan iso ngerti iku buton pirang-pirang siji. Butono sing gawe ngerti sinten Gusti, butono mripat, butono suasana sing padhang, butono jarak sing beda, butono ora anane aling-aling. Kadangan tembok ora serono, kadangan kain ireng wis ora roh. Allah pirsa. Allah pirsa sembuweran, kok pirsa? Sing gawe ora pirsa. Nggih. Sing gawe yo mesti pirsa. Bahkan Allah krungu swara yo krungu zat. Zat niku kados ngeten iki. Suarane kaleng iki piye? Iku Allah krungu. Nggih. Warna hijau ini piye Allah krungu. Yeah. Mulane Allah itu duwe sifat sama ya kaunuhu sami'an. Ya krungu, ya duwe sifat krungu ya memang keberadaane Allah itu dat sing krungu. Ana kula jenengan duwe sifat krungu ning keberadaane iku jane budhek ning dikeki rungu. Dewe napa padha? Iling. Allah itu yang duwe sifat sama ya kaunuhu sami'an. Mergo wis kaunuhu sami'an ora butuhno perkara liya sing dadekno Allah krungu. Wong wis kaunuhu sami'an. Ora butuh kuping, ora butuh swara bater, ora beda. Benten kula jenenge krungu kuping kulon jenengan nek ono suara ireng
karo swara banter li bareng sing ireh krungu tambahan ora krungu Allah krungu wong kaum nunggu sanean. Dadi upama ana tengu mlaku bareng karo semut mlaku, bareng karo pitik mlaku, bareng karo jaran mlaku, bareng karo mobil mlaku, bareng karo swara metu, krungu swara telapakane semut, krungu swara telapakane pitik, krungu swara telapakane jaran, krungu swarane motor, krungu swarane bom, krungu swarane gunung mblet, padahal bareng. Iku jenenge kaum nuru. Bareng. Kalau jenengan krungu ning kaunuhu budekan, kaunuhu budekan ning dikei piru mulanya ini lagi dijipok ya orang krungu apa? Apa? Balik budek balik. Jadi sifat kamalan ini kumotan Gusti Allah kuasa kuasane sempur. No, Gusti Allah suke suke sempur. No, Gusti Allah bagus, bagusnya sempur. No, Gusti Allah napa? Dat sing nyiksa sempur. No, wae saibu sifatil kamaliyah. Alhamdulillah kabeh puji kulillahi namung kagungane Allah, sifate Allah alladzi tasofa kang bersifatan sapa Allah. Bilkamalati lawan biro-biro sifat kesempurnaan. Wassalatu taitan bae rahmatan din wassalamu lan salam. Shalawat salam mau ala sayyidina muga tetep marang bendoro kita Muhammadin yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan nek ngundang Kanjeng Nabi kok ngene tok. Dosa aran. Ya Muhammad upama. Dosa. Nek ngundang ngene. Upama jenengan saged tidak umroh sowan teng makame Kanjeng Nabi kok ngene. He Muhammad, aku jalukno nang Allah. Dosa. Kudu sampean ngene ya Rasulullah. Ya Nabi Allah. Mulane dicontoni karo Allah. Gusti Allah iku bali nabine kabeh langsung nganggo jengene. Kejaba Kanjeng Nabi ta. Ya Adam, ya Ibrahim, ya Nuh, ya Musa, ya Isa. Leres nang mboten? Heh. Ning Kanjeng Nabi ora tau diundang ya Muhammad. Ya ayyuhan nabi. Ya ayyuhar rasul. Mboten nate Kanjeng Nabi diundang jenenge tok kali lho. Lho kok ana wong desa ngene ibadah keset dosa berat kok ngundang Kanjeng Nabi yang Muhammad to. Nun. Gusti Allah e ngagungno Kanjeng. Lah saiki nek maca shalawat. Allahumma sholli ala Muhammad kenging. Moga maca shalawat orang ngundang. Neng utama ndi dikei sayyidina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Utama diparingi sayyidina. Senajan maca shalawat orang nganggo sayyidina iku pas karo perintahe Kanjeng Nabi. Tapi nek dienggo sayyidina ora pas, tapi luwih apik mergo jaga tata krama. Wa asale sahabat matur ya Rasulullah kaifa nusalli alaika. Kanjeng Nabi badhe tanglet nek kepen mau selawat dateng jenengan niku sepundi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh kul Allahumma shalli ala Muhammad. Lah kok boi-boi sayyidina lah ra wong aku seneng. Mulyano. Lho kan jeneng Nabi ning ngakon ning anggar Allah sallallahu alaihi Muhammad. Ya pancen ngono ah. Wong kanggo awake dhewe. Tapi kula jenengan kudu sing ngerti dhewe. Nggih. Ah. Apik ndi apik nganggo sayyidina.
Lho ora anut perintah kok luwe apik? Iya, mergo jaga tata krama. Contoh jenengan diundang Pak Ane nang dalem jipono catut rene. Nggih. Berhubung jarak rada adoh, kira-kira jen 5 meter. Uncalno nang. Iku nek sampean uncalno anut perintah. Tapi nek mbok terno alon-alon, apik ndi? Apik diterno alon-alon ta apik diuncalno? Apik diterno alon-alon. Padahal nek diterno alon-alon ora anut perintah, nek diuncalno anut ning apik diterno. Ora anut perintah mergo njogo tata krama. Uncalno nang temenan Pak. Yo uncalno awas yo Pak, awas yo Pak. Mbok uncalno teno bathuke mureng-mureng. Dadi nek dimboe saidina ora nut perintahe Kanjeng ning luwe. Lah kene Kanjeng Nabi nalika ditangleti kok ora ngene, Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Ayo lucu kan? Awake dhewe di sayidina sayidina. Contoh niki contoh, umpama jenengan kiai gede utawa pejabat gede, kiai ya. Pejabat dicontohno kadang ngawur banget. Jenengan kiai gede tekan Semarang kenalan karo wong. Asmane sinten Pak? Umpama jenengan namine Solikin. Masa ngene Kiai Haji Solikin. Wong ngeblok. Takon ini masih biar Solihin mas. Ngerti gak? Kulo nek kepengen tenggelam ini dengan sepundi caranya. Gue sanggir tekan perapatan Mayong. Gue terung idul. Kulo nono bisa segini gue juru. Gue takon pemain Solihin. Ngono ya? Apa lain? Gue takon dalemnya Romo Kiai Haji Solihin yo. Bareng ono mbok temenani. Mbok luru tekan pertelon takon, Mas, omahe Solihin ndi, Pak? Solihin mungkin dasem kono. Kuku kiai gede, kiai wa mbok undang Solihin, Solihin. Lho, aku ndek kenalan ngakone ngono. Ya ancen ra. Kenalan ngakon gak ancen ngono. Paham ya? Nah. Ini iki jenenge reti dhewe. Mulai kembali dikirin apa? Sayyidina wa sholatu wa salamu ta'i salawat salam iku ala sayyidina mugo tetep ingatasi bejoro kita Muhammadin yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala di uyyida kang dikukuh hake sama Kanjeng Nabi bil mu'jizati kelawan puirang-puirang mu'jizat. Wes ora trimo 10 atusan mujizat kan. Di antara sedaya mujizat sing paling ageng yaiku Al-Qur'an. Istimewane, Pak. Nabi setiap sedo mujizate ditarik kalih Allah. Nabi Sulaiman di antarane mujizate napa? Karpet, lajeng korupsi singgasana, lajeng ake. Macam mana tak faham ni saya Aki Nabi Sulaiman nanti. Kemudian boleh keliwan ake kan? Ake Sulaiman. Iku buatkan Aki Nabi Sulaiman sehingga sing dodol segini. Muat Aki Nabi Sulaiman ke ono 1 triliun pagi. Oh setan jin tunduk kabeh kok. Ora payu piye. 1 triliun kok kecil kan. Sampeyan kok iso diyaki nek bisa lek manjin mbok ndang jin. Apa Pak? Aku golekno berlian nang laut ya. Kira-kira sekintal. Siap. Bayang. Berlian sekintal. Mbok del pirang triliun. Nur. Nah. Ya bisa lek manjin to teng budi.
karpete teng pundi jane iki mangger masjid ana kan ora karpet mboten karpete nanti karpete Nabi Sulaiman niku 80 kilometer persegi. Bayang dong. Iku nek tindakan Nabi Sulaiman sak garwane sak prajurite kuwabe tenginggil karpet iki. Sak bekal-bekal daharane. Sak tentara-tentarane. Wah, 80 kilometer persegi niku sepinten nambani? Sak kecamatan Mayong Rumpen, iya. Kowe iku bayangane. Nek wis ngono terus disebul nganggo angin. Nek tindak niku. Lah istimewane ora ana payone ning ora korak-karik. Payone manuk. Dadi nek tindak niku nginggil niku muano niku jumlahe watusan ewan. Tumpuk-tumpuk ngasek srengenge ora iso nembus sinare. Dadi wadem. Wah, luar biasa. Nabi Sulaiman rahmat, kok rahmat dari mukjizat yang ngantos ya, sama lagi ngundang manusia si cerai itu manusia duwe yang ngundang cerai itu ya itu Nabi Sulaiman jutaan manusia itu ngigil tumpuk, nah ini sabto ya sering ini jam lebu sab 10 aku lagi sering ini raisa nembut. Oh, ini aku nak tindak-tindak. Angin ini nak nyebul. Wuduhuha syahrun, warawahuha syahrun. Sekesok, kodok karo wong melaku sesasi. Sekesok ini jam 6 atau jam 12. Ya, itu wis kodok karo wong melaku sesasi. Melaku sesasi ini aku bagi budi. Di Jakarta, ya kan? Nah. Jadi, wah, kayak kapal terbang cepet ya. Nah, itu nak buatan mukjizat dua lo korak kare ilang kape. Nah, itu buatan. Mau itu jengene mukjizat. Nabi Sulaiman itu karpete buatan porsi singgal sana nih buatan. Enten. Nabi Musa itu tongkate buatan enten. Terus itu si jidil Nabi Nes itu mukjizat itu sih. Yaitu Al-Qur'an. Al-Qur'an itu bodoh-bodoh kitabnya Allah sekaligus jadi mukjizat. Injil orang, Taurat orang, Zabur orang. Qur'an mukjizat. Mulanya umat ini istimewa. Umat kok dicekeli mukjizat. Wa ala alihi lan salawat salam mau muga-muga tetep dateng keluargane Kanjeng Nabi wa sahbi lan para sahabate Kanjeng Nabi alladzina yaqwi wong akeh fa'alu kang padha lampahi sapa wong mau al hasanati ing pira-pira amal bagus wasana bulan padha ngedoi al mungkarati ing pira-pira perkara mungkar kalah
Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma'allamtana wa rizukna ilman nafi'an wa amalan salihan mutakobbala rabbana ufirlana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara iftah lana babal futuh ya Allah iftah lana babal ridha warrahmah wallahu yu'tina uluman nafi'ah ighfir lana wakhtim bihusnil khatimah rabbana taqabbal wa awsir salatama qurnahu li arwahil manturin biadil majlisil mubarak Allahumma ighfir lahum warhamhum wa abihim wa anhum waj'alil jannata maslahum wa nafihim minal khataya kama yunaqqas sawtul abiyadu minad danas Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.